Al-Fatihah. Ya kan. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullah. Summa inna sayyida mongkonuli sak temene Gusti Raja Pandhita nyatane Raja Pandhita. Wa sayyida rahmat lan sayyid rahmat iku aroda ngersakaken karone Sayyid Raja Pandhita lan Sayyid Rahmah arrujua ing bali ila baladi Cempa maring negara Cempa. 5 krono arai barang takut dama kang wis dadi dingin apa dikruhu tinuture ma bayane ma takut dama min muqasatil humumi bayane saking nanggung tong lakoni nanggung pira-pira prihatin wal ahzani lan pira-pira kesusahan. Wa akhbaro mongko ngabari sapa karone Sayyid Raja Pandhita lan Sayyid Rahmah lil maliki maring ratu Brawijaya nyatane Brawijaya. Ngabari bima kelawan barang arodahu kang ngersakaken sapa karone Sayyid Raja Pandhita lan Sayyid Rahmat ing mak famana huma mongko nyegah sapa Brawijaya ing Sayyid Raja Pandhita lan Sayyid Rahmah nyegah minarujuki saking bali. Wakola lan dawuh sapa Brawijaya lahuma maring karone Sayyid Raja Pandhita lan Sayyid Rahmah dawuh inna firaqakuma ing dawuh inna firaqakuma sak temene pisah ing sira karo inna firaqakuma sak temene pisah ing sira karo alaya ing atase ingsun iku azizun yakti barang kang abot. Fala tarji'a mongko aja bali sira karo ila baladikuma maring negara sira karo. Fa ing kuntuma mongko lamun ana sira karo iku arep tumangarepaken sira karo. Anta tawallaya ing yen to mrentahi sira karo alwilayata ing peperintahan. Wallaitu kuma mongko paring peperintahan ingsun ing sira karo ma ing barang arot tumahu kang ngarepaken sira karo ing ma bayane ma arot min wuzaratin bane saking dadi wazir min wuzaratin utawa wizaratin bane saking dadi wazir min wizaratin saking dadi wazir auriyasatin utawa pengarep auriyasatin utawa dadi pengarep mudiriyatin kang bangsa ngubengaken tegese kang bangsa administrasi auriyasatin akhiyatin utawa pengarep ing pejajan auriyasatin akhiyatin utawa dadi pengarep ing pejajan suwiji. Wa ing kuntuma lamun ana sira karo iku arep tumangarepaken sira karo atazawuja ing rabi fakhtaro mongko miliya sira karo man ing wong situma kang ngarepaken sira karo ing man imbanatil wuzara ibane saking pira-pira putrine pira-pira wazir wal umara ilan pira-pira amir pira-pira pemimpin. Wa innama mana tukuma lan angin pestine nyegah ingsun ing sira karo minarujuki saking bali ila baladikuma maring negara sira karo li anni krana sak temene ingsun iku sami'tu krungu ingsun anna malikal Hindustani sak temene raja Hindustan iku kota merangi sapa Malik biladaku fang
bilada kupeng ing pira-pira negarane tanah kupeng. Wa Kalkuta lan Kalkuta, wa Jiri lan Jiri, wa Malibar lan Malibar. Wa malan barang, haulahu wa malan negara, wa malan negara utawa daerah, haulahu kang tetep ing dalem kiwa tengene madkur min kupeng ila akhirih. Walam yabkolan ora kari apa baladu negara suwiji mintil kal biladi kang saking mengkono-mengkono pira-pira negara ila khodu angin DP balad tahta kohrihi ing dalem ngisor-ngisore panyerenge Malikul Hindustan. Illa balada utawa illa baladu Cempa angin negara Cempa. Painahu mongko sak temene baladu Cempa al ana ing dalem saiki iku fi asnail kitali ing dalem tengah-tengah peperangan mal Hindustani saratane negara Hindustan. Walam adlilan ora weruh ingsun ma ing utawi apa iku akhiruhu akhire kita. Falamma sami'a mongko alikane krungu sapa karone Sayyid Raja Pandhita lan Sayyid Rohmah kalama Brawijaya ing dawuhe Raja Brawijaya waro aya lan ningali sapa Sayyid Raja Pandhita lan Sayyid Rohmah siddata manihi ing bangete oleh nyegah Brawijaya minarujui saking bali atau ahu mongko nurut sapa Sayyid Raja Pandhita lan Sayyid Rohmat ing Brawijaya nurut fil muqami ing dalem netep fi Majapahit ing dalem tanah Majapahit. Summa ba'da dzalika mongko nuli ing dalem sause mengkono-mengkono muqam uta iqamah zawwajaha ngrabekaken sapa Brawijaya ing Sayyid Raja Pandhita lan Sayyid Rohmah. Amma Sayyidu Raja Pandhita, amma Sayyidu anapun utai Gusti Raja Pandhita nyatane Raja Pandhita. Iku fazawajahu mongko ngrabekaken Brawijaya ing Sayyid Raja Pandhita bibinti Arya Bariben kelawan putrine Arya Bariben alatismuha kang utawi jenenge bintu iku Maduretna fi baladi Ris ing dalem tanah ing dalem negara Ris. Summat takhoza mongko nuli ngalap sapa Sayyid Raja Pandhita daron ing omah fi qaryatin ing dalem desa. Daron ing omah fi qaryatin ing dalem desa yukalu kang den ucapaken laha maring qaryah apa sinabun aran sinabun. Wa amma sayyidu anapun tai Gusti Rahmatu nyatane rahmat iku fazawajau mongko ngrabekaken sapa Brawijaya ing Sayyid Rahmat bibinti Aryatija kelawan putrine Aryateja allatismuha kang utawi jenenge bintu iku Raden Ayu Condrawati. Summat takhoza mongko nuli ngalap sapa Sayyid Rahmat daron ing panggonan fi qaryatin ing dalem desa yukalu kang den ucapaken laha maring qaryah apa ngampel dento aran ngampel dento au ngampel gading utawa ngampel gading mingkura Surabaya hale saking pira-pira desane negara Surabaya utawa Surabaya mingkura Surabaya saking pira-pira desane Surabaya. Wa amma Abu Hurairah ta'ana pun utawi Abu Hurairah iku fatazawaja mongko rabi sapa Abu Hurairah bimraatin kelawan wong wadon mingkaryati Tanggerian saking desa Tanggerian ismuha kang utawi arane Imro'ah iku Samiratu bintu Husainin
Iku Samiratun Samirah, iku Samiratu Samirah bintu Husainin kang dadi putrine Husain. Wakas buhuma utawi penggaweane Abu Hurairah lan Imro'ah iku Zira'atul Qutni. Iku Zira'atul Qutni. Iku Zira'atul Qutni. Iku Zira'atul Qutni nandur ing kapuk. Fakana mongko ana sapa Abu Hurairah ta Abu Hurairah. Iku yaktifuhu ngunduhi Abu Hurairah ing Qutnu. Wahia lan ana sapa Imro'ah utawa Samirah iku tahlijuhu bersihaken sapa Imro'ah ing Qutnu. Wa kulla yaumin lan ing dalem saben-saben dina ada paring hadiah sapa Abu Hurairah Qutnan ing kapas li Sayyidi Rahmat maring Sayyid Rahmat liat tahidau drapun ngalap sapa Sayyid Rahmat ing Qutnu fatilan utawa liat tahidau drapun dadekaken sapa Sayyid Rahmah ing Qutnu fatilatan ing uceng-uceng limis bakhil masjidi kedue lampune masjid. Walida krana arai iki ihda samahu ngarani ing Abu Hurairah sapa Sayyidur Rahmatu Sayyid Rahmat ngarani biki agung kapas kelawan aran Ki Agung Kapas. Watabi'alan anut tegese ngiring As-Sayyidah Rahmata ing Sayyid Rahmat sapa rajulun wong lanang suwiji min ahli Majapahit kang saking ahli Majapahit ismuhu kang utawi arane rajul iku Wirajaya wa huwa utawi Wirajaya iku raisul qaryati pengarepe desa utawa pimpinane desa lurah. Fa amarahu mongko perintah ing Wirajaya sapa Sayyidu Raja Pandhita sapa Sayyidu Gusti Raja Pandhita nyatane Raja Pandhita bi amalil hidadati kelawan nyambut gawe mandi. Bi amalil hidadati kelawan nyambut gawe mandi. Summa inna sayyida ila akhirih wallahu a'lam bissawab.